salajengipun ugi permodalan saking keluarga besar sabar salajengipun saking keluarga besar saking Bapak Sutar Bapak Tunggal Bapak Yuli Bapak Samsuri saya kerajaan ugi nyi so Ibu Samsuri ugi Pak Bawon soho Ibu Tiana ugi Cak Margo saya kerajaan beserta Ibu Yuli ugi Cak Agus so Ibu Agus Amoga keluarga besar engkau kula sepat asmanipun moga saking mika asosana pagelaran amoga pun saking Cak Sulis so Ibu Sulis keluarga besar ugi Cak Margo so Ibu Yuli ugi Bapak Samsuri so Ibu Samsuri ugi Bapak Bawon ugi Ibu Tiana amoga pun Bapak Suspandi Tengkelar ugi Bapak Silam Kemiri ugi Bapak Suja Ibu Kasmini saya kerajaan ugi Cak Satuar saya kerajaan Cak Wawan kerajaan ugi Ibu Wawan amonggo Bu boleh tahu malih saya ke keluarga besar Bapak Hasin saya kerajaan apakah Cak Hasin saya kerajaan ugi Pak Sun apakah engkau kula sebat asmanipun monggo saking mika asana pagelaran ugi jejogetan sesarengan ibu-ibu waranggono sajen api sajen moda kula wang sulis pindah malih saking keluarga besar Bapak Sutar wonten Pak Suspandi saking Kelar dipun dampingi Mas Silam saking Kebiri juga Pak Sujak Ibu Kamsini Kerajaan juga Cak Satuar selaku bola hitamnya kawasan Kerajaan Mas Satuar oke ada Mas Sulis sesarengan Nyonya Sulis di gandeng Cak Margo iki wis mari oke Pak Bawon saking Kerajaan ugi Mbak Tiana saking Kerajaan monggo buat nama yang sudah terpanggil monggo kami persilakan untuk minggah datang sasono pagelaran maringi penghormatan datang ibu-ibu waranggono ayo Satuar Cak Suja Ibu Kamsini monggo kami persilakan untuk minggah datang sasono pagelaran juga ada Cak Bawon Pak Sus Nyonya Tina kami persilakan ugi wonten masamian sesarengan Mbak Muana monggo kami persilakan ayo Mbak Muana loh kok sing ngetan kono aja ayo
Mas Samian, kami persilakan ugi wonten Cak Bawon, Nyonya Bawon, Nyonya Tina, Tiana, wonten Abah Hosin atau Pak In, monggo kami persilakan juga untuk naik ke atas panggung. Ditambah lagi dengan Mas Wir, juga wonten Pak Suja, Pak Sun, ya, kok mari-mari. Ditambah 2 orang yang belum naik, Mas Subur, oke wonten Pak Sun Suja, Mas Subur, Pak Sun Suja. Oh, Yo, yuk. Kalampinale cepotena. Kalampinale cepotena. Main malam tok aduh sayang. aduh, emana bebuleka. Yo. Kalampinale cepotena. Kalampinale cepotena. Main malam aduh aduh sayang. Aduh, sayang, selambun nekus mae keraton, selambun nekak mae keraton, semalam mae pikir. Aduh, aduh, aduh ya le, keambun nekus mula sing ngatur, keambun nekak mula sing ngatur, siang malam mae pikir. Aduh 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 eman pule. Tong otongan le mai kederan. Tong otongan le mai kederan. Siang malam tado aduh sayang. Aduh aduh eman kata dona mai kang dampe tongangan lema kang dampe kalampina aduh potena aduh Otak dek ilingotan, kekanta akak ngak made besar, kekanta akak ngak made besar, dek dek seewak sekara bote.
pacar-pacaran tomanan di pinek ki selingkuhan pancen toman adi pinek kare apongan Senonton masa jajaran Arab balik apa jaran selingkuh dianggap biasa abe jangan siapa Amoy selingkuh anggap dosa Toro bangsa antena rasa Iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo ana jagawan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ning desa tambah asa lora gedangan kok dadi loto blakonen nganten loto tidak sawanang nake pacar poe Sarip digebuki Sarip gak trimo lora gedangan dipateni wetan kali jagoan tepaidi Koser dokar guruwe abaci kulon kali Sarip jagoan sepi masa bebuyutan paidi disuduklan yen Sarip gawean dipacen malih ning hasile diwenehke fakir miskin aja ditiru iku sandiwara kuno critane lodro ya Sarip tambah ono cerita tinggalan di jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo ono jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa tanpa asa lurang gedangan kok dadi londo blangkonan ngantek londo tindake sawenang-wenang nake pajak pokne Sarip digebuki Sarip pratrimo lurang gedangan dipateni wetan kali jagoane paedi dose dokar burwe baji kulon kali Sarip jagoan sekti mongso bebuyutan paedi disunduk mati yen Sarip gaweane pancen malih ning hasile diwenehke fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno jenenge Sarip ing desa tambah Dewi katon lan lami ang babar wewangi semi arum kebangi melati dasar wulani dadari wong ayu sedoh rumangsa nolong sasat apior ning geradika
Nadya Pusti tok ing nendra Angjang kepi tresno rasa tresno kang sejati mangi lestari angidung kembang suci ya semi satron sepi cahayamu amat jadi salatri madyo kembangi ati angen-angen kulelono tauan mi derita pewangenan lumaku nembus marangga gajan mandi-mandi sing tak sayang Dewi katon lam-lami ambabar wewangi semi arum kembange melati dasar wolane dadali wong bagus setya rumeksa nolong sasan apyare ngartiko katya musti saning Petro andang kepi tresno tresno kang sejati mangi lestari angidung tembang suci yang kami sakjroning cahayamu amandangi sang ratri yang kembange aku relono sahabat miterita lumaku nembus marang keagan Matur suwun hormatan saking keluarga besar ugi Palipurna